nganggo gending apa? Manut, sing angel apa sing gampang? Ayo sing gampang-gampang wae ora asal. Oh sing gampang-gampang gelis ning garap. Iki gending kudu soal ya. Cengkrong sangkemu ora. Cengkrong. Ora kejem ora. Heeh. Tete tundha gagate ngarang sehat ayo ana larangan apa Gong? Hah? Ana larangan apa? Sawise bali saka rumah sakit iki entuk larangan apa? Ora entuk nguyuh nang isor wit. Oh. Ora kuwi kesike to. Maksudku ki ora larangan kuwi. Larangan piye? Maksudku ki ora entuk mangan apa, ora entuk kon ngurangi mangan daging mentah. Aku poso. Omong ya, lodok. Ta omong ya. Iya iya. Lodok kae, lodok wedhus kae sok do diuntali. Oh. Kae ya sehat ning ya ora apik mergo urung dimasak. Dek ulang tahun kuwi ya unan mbleh telu. Heeh. Ta omongi to? Iya iya. Kowe ora ngematke aku e. Aku ngematke iki. Aku kae mangan lodok. Oh. Ada pikiran sing werna-werna. Pancen ya bener ya. Heeh. Aja kok ngomong ya. Iki ora iki dengaren apa jenenge iki? Wayangan bengi iki mesti akeh pamirsa sing kok tempat duduke Pak Bagong kae ora ana kebule babar blas. Ora udut saiki, Gong. Ya wong ki ora terus ora udut blas ki ora iso. Oh. Nyuda mbaka sithik. Oh. Saka dawa dadi cendak. Jenenge ora nyuda kuwi sak penake dhewe. Ya dijajal, Truk. Iya. Sapa ngerti iso apa jenenge iki ora udut. Heeh. Awak sehat, ora boros. Ha iya. Engko mergo aku ora udut terus ora boros terus tambah sugih, wiyaga cangkeme do mbebret meneh. Ah wis ana sing ngunekke aku dunekke piye? Ora kok corona kok kowe iki ndedet terus ki ngingu tuyul apa? Tuyul ndasmu. Ayo wis ben ora matur sembah nuwun wae ya. Piye kanca-kanca ya do bingung. Ah iya. Ah bingung kok ya. Prastiwi wae ketemu aku mbrebes mili lho. Moko Prastiwi ki tak omongi to, mbokne mati wae ora nangis kok. Alah. Aku krungu kabar kaya ngono ku melayu terus jajari aku terus piye kowe ora iso ora apa-apa to sehat-sehat wae kok. Aku ya muni santai. Ya wis. Ya karo diselani tembang Caping Gunung saka Pak Priya. Ya sing mamengku gati bengi iki. Heeh. Ayo. Lho lah iya. Kok sing nembang pokon aku. Heeh. Ayo saka Agnes, Elisa, Tatin, terus apa? Wahyu, Prastiwi urut. Oh iya, kaya biasane nek pentas wengi kae ya. Heeh. Pentas wengi ae. Saben bengi nyawa Iya. Alon-alonan wae ora apa-apa. Santai karo ki maca-maca
Sugeng dalu Mas Gareng, mugi cepet sehat sampun. Nyuwun podang kuning sampun kula transfer 500.000 nggih. Pak Ratno Gading. Heeh. Ada nilai ya wis. Ah saiki nek wong lara iki ra iso nggo bisnis ya, Tru. Ra iso nggo bisnis saiki. Dagelane waluya kae wis ajer. Ora masuk. Ora masuk mergane piye? Saiki kan ngene. Kena tak omongi ya, Tru. Heeh, piye? Saiki kan wong lara ning rumah sakit iki ra ana besuk membesuk, ora ana ora entuk dijenguk. Ha iya. Cilaka wis. Heeh. Ora ana apa-apa blas. Aku wis ngoso kula harus pindah di bangsal aku. Enggak mau di ICU. Saya enggak apa-apa, saya enggak sehat sudah dinyatakan normal ya pindah. Oke Pak, pindah bangsal. Jam 4 aku takon bojoku, kok ora ana wong wedok ya, no? Bojoku ngomong, "Ora iki kira entuk dijenguk, Mas." Waduh, mati iki wis. Garing iki. Heeh. Nek ra ya akhire ya do ngaruki nang omah. Sinden songo nggawa buah-buahan sak keranjang. Edian aku. Wah, elok tenan aku. Aku ya wis mulai perhitungan aku. Heeh. Sinden songo teko wajan ayo dipimpin Prastiwi kuwi nggawa buah-buahan sak keranjang. Aku tak takoni iki buah iki regane pira? Swidak. Swidak dipara songo pira? Aku le urunan kok sithik-sithik banget. Aku ya tak tegeli. Bojoku arep ngetokke roti, wis rasa roti. Telo wae aku. Edian lah. Ayo ora sukses e. Ha iya. Waluya kae mondok nang rumah sakit 3 dina iso gawe teras. Terus gayane lara berat, sesasi blas ra ono wong nilai. Saiki jajal lara nek ora nyenyet. Meng sontak nganti lengene kaya saringan tahu. Ya sabar to, Gong. Sebenarnya iki isih sing ana sing lara ya. Nangis aku. Ana. Dileboni apa jenenge? Kaya pipa cilik kae. Maslu aja mati aku. Aja. Hukum karma aja. Tak lakonane terus. Ayo. Jare. Yen memanjang mung karo janon Men kabeh iki padha plong, kabeh men padha jelas ku ya kudu menerangkan. Pancen bener. Diagnosa pertama ada serangan jantung ringan. Begitu aku mlebu nang ICU, diteliti Profesor Budi ini tidak ada. Dan ini belum dinyatakan serangan jantung karena hanya 0, berapa persen yang menyumbat. Coba diwenehi obat utawa infus dienggo pengencer darah. Lancar, esuke di treadmill. Oh, treadmill iki numpak motor jengat. Kae ngetril kok. Treadmill iki mlayu. Kowe iki ayo cah miskin. Asu Ngunaike kakakne cah miskin. Cah, tamang ya olahraga saiki ora perlu mlayu-mlayu ning dalan ndak keserempet motor. Oh. Ana alate. Tuku dong kowe. Ning nggon aku nek arep nyilih. Iya. Iki dipenyetit ngono kuwi, terus nggon dodot dikeki kabel pirang-pirang kae. Aku batinku lho aku arep digawe sound system kok ya ngono. Mlayu ngene iki 50% iki doktere muni
Udah ini masih normal. Berani 100% masih normal. Berani. Kenceng kan, Pak. Melayu bareng melayu megah-megah, Pak. Udah. Tekan 90% jantungku normal. Terus kon bali meng kuwi. Oh, dadi ora ana penyakit liyane to. Sehat walafiat. Oh iya. Aku ki mbok wis kebacut kenjingan wong sembrono to. Heeh. Nang nggon keadaan darurat barang cangkemmu ki sok sembrono. Oh iya. Heeh. Jajarku ki greng-greng. Perawatemu nika pun sepuh, mboten nika kaburatore rusak. Apa ya suara motor? Arta sambungi, ceklek. Iku ndak dituthuk keluargane aku. Mangka kowe keadaane lara aku. Nggo wah nek jeneng nguyuh ya terus. Mula wong iki wis dadi apa aja sok gawe kapitunaning wong liya. Heeh. Anggere kowe sok nguyuh sembarangan. Kanggere pas suatu saat dileboni pipa kuwi. Nang nguyuh ndadak ngene iki. Aduh. Adong guyu do puas kok. Tapi yoga semene iki ora ana sing gagas masalah nggon nguyu kuwi pikirane mesti modar. Kapokmu kapan? Ayo. Terus ke, sapa iki judul? Jajare Mbak Wahyu. Iya. Iki ya wingi ya nilai iki. Heeh. Men gawa tape rong besek. Ya wis ora apa-apa to, kok apa tok titeni to. Ben. Aku batin ku aduh nek donde gawe kae berarti lek ku nyumbang kokean tenan. Ya. Ada bacanya. Panas. Ya. Ayo Pras. Wis rasa nangis, aku sehat. Mau tak takoni, lha kowe ngopo kok ndadak nangis? Piye ekonomiku piye? Ada ya isih oke to aku sing liyane wah ora nek kowe ora ngono ya kae setia ae. Ah iya. Nggawa apa? Ora nggawa apa-apa. Ming paitan ngrangkul karo nangis aku senjata sing paling ampuh nang kono. Wes kowe ampuh wis yakin kowe. Ora lara, ora mayang. Heeh. Mayang none sedulur anggere bubar terus dirangkul. Matur sembahna. Wes sedulurku tenan wis. Wis jelas ra ngekeki apa-apa iki. Ayo Pras. Selagine Bukasil wis sing penggemar lho. Heeh. Gaweke apa yuk kajene iki? Bubur apa mau? Bubur Garut nek ora kleru. Heeh. Kalau nang mburi kae. Ha iya, aja domongke. Oh ya gokek domong.
Aku do nileki. Urip kok senenge kaya ngene. Kaya ngene kok kon transmigrasi. Panas hutan panas aleng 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 seping gunung misowa capek gunung. Ki ana nawala meneh saking Pak Nanok. Gubuk Asmara dibawakan Mbak Tatin saking Pak Nanok nyuwun lagu Gubuk Asmara ingkang nembang Mbak Tatin kagem menghibur penggemar wayang kulit. Mugi pinaringan kesehatan sedaya. Amin. Pak Nanok iku kudune tanggal 29 kae, malam Minggu kae. Mundur. Aku ya nyuwun pangapura saiki sing entuk tanggal meneh kok Pak Nanok. Mbah nuwun saking senenge Pak Bambang wis saka Jakarta numpak mobil dhewe delok wayang srimene malah delok wong ngatang-ngatang. Ya wis ora apa-apa. Monggo aku ki ya jane ora apa-apa, ora ngrasake lara, ora ngrasake sesek utawa wetenge lara ning. Wah, wis piye ya, Truk? Lelakon ki adile mung kudu dilakoni. Ha iya, mbok menawa pesthine kudu ngono. Ha iya. Ora apa-apa. Aku curiga karo gareng. Aku ngapa? Aku ngapa? Ya. Terus sapa iki? Agnes. Heeh. Natya Sarta dinggo ngeyem-yem ati men saya semangat le budaya. Monggo menika sasi September tasih kathah ingkang lawa. Iya. Ila mesa ditawake. Kowe lah nek ora ditawake iya. Monggo. Ora anu Pogong, ora tok apa jenenge iki tok nehi wektu nggo istirahat kok. Ya sedina mayang 16 dina prei. Matamu. Nesu. Aku iki omong senengane gawe nesu kok. Tangan tak jarak ben miso ya, Bang. Kowe mleh ora? Kita itu buku apa? Butuh maem dan sebagainya. Ini yang pada iki sing do mleh semene kae ya ndek anak, ndek bojo ya mbutuhke 16 dina prayar nggo ngopo? Nggo ngobong cengelmu ya. Ya aku ki mung takon ora kok. Takon ning ora nalar mancing esmas iku. Iya. Adake ora. Anggere nang montor wis ndelik. Ha iya. Ya. Inumane banyu bening. Ya, mangga teruske Mbak Elisa langgame. Neno yuk. Dek Samantha Gelang. Ya, ya.
kagem kabeh para penggemar-penggemar wayang iki juga menunjukkan bahwa awake dhewe jane ora piye-piye ya Gong. Heeh. Memang salah diagnosa. Ya. Lan uga matur nuwun karo kanca-kanca PWKS saka Njaban Rangkah iki terutama PWKS Purworejo. Ya. Yang baru berusia 8 bulan. Alhamdulillah pada bulan Ramadan wis 2 kali membagikan takjil buka puasa dan 1 kali bagi-bagi sembako. Insyaallah tanggal 9 September ini akan memberikan santunan untuk anak yatim. Wah, luar biasa. Bertempat di basecamp Karangkadempel PWKS Purworejo di Desa Sren, Kecamatan Gebang. Semoga Pak Sino ikut senang bahwa kami tidak hanya senang-senang nonton wayang saja, tapi juga melakukan bakti sosial. Itu yang saya maksud. Iya. Jadi rameng mligi kumpul rono. Omong-omongan ora perlu, neng bakti sosial juga perlu membantu. Justru itu yang paling diutamakan. Membantu yang perlu dibantu apapun itu. Ya. Ngono ya. Ya terus sa. Dikorne maka. Yo.
daleme Pak Priya kono isih padha kepareng live streaming ya nonton bareng terus ya. Semoga selalu diparingi sehat, paringi lancar nggone apa jenenge kuwi? Pawiwahan akad nikah. Iya, Mas Rido karo Mbak. Sapa mau? Catetane, ya kok iki alon-alon kaya karang kuncine HP ku iki nek mbuka iki password-e iki password ora. Sik delokke. Karo Mbak. Alah sapa? Edan tenan. Ora ketemu. Mbak Siva. Iya, kuwi ora gatekan kok. Ayo wis tuwa ya, Truk. Yo. Diaturake mau saka Pak Nanok. Engko isih ana saka Pak Ratno lho. Podang kuning lho. Iya, Pak Nanok sik. Gubuk asmara. Ayo sing disuwun Mbak Tatin, monggo ndang jumeneng. Ayo. Sinden-sinden urunan 6.000 tuku buah. Pripun Pak, sampun sehat? Oh sehat, aku kuwi janjane mung masuk angin duduk. Aku njok dadak tak kei kursi barang. Ngeyel anak pancen ngeyel. Wis sehat alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah, Pak. Mulane. Ngapunten nggih namung buah. Ora apa-apa, aku ngerti kemampuanmu sepira ta. Lagi jenengan nggih ampun delok buahe. Ning tandha tresnane kuwi sebagai tandha perhatiane pancen wis tak nganu kok. Sesone nek tuku buah ki aja sing kedaluwarsa. Napa kadaluwarsa? Apa ki kedaluwarsa to? Aku ngisore wis teng plenyi. Napa nggih? Ora, kowe iki senengane ora. Ngisen-isen ki sindan-sindan do tanggung jawab. Pokoke buah kae arep kaya ngono kae buah sing larang ora. Ketara gedange isih ijo-ijo. Kajenge mboten gelis entek. Iya. Ayo to, kan karepe men ditandur sik ngono ta. Aku paham. Nek mateng kabeh kan mengke ndak langsung entek ngono lho, Pak. Lah iya. Gedange nggo sesuk. Heeh, gedange ki isih ijo-ijo. Terus apa jenenge klengkenge ya wis kaya ngono kae dibuka ming kari isi. Aku ngerti maksude wis sinjen ku pancen do pinter. Iki karepe ngene Bu, kon nandur sik sok nek awal lagi kon mangan. Suwe ya. Wis ora apa-apa. Kowe iki dikai apa-apa ya mesti cerewet Kakang. Lah sing ngamplopi wong kene ya butuh lah ya piye. Koyo uyai segara no. Ayo. Sing tak gumuni lho. Iki rombongan ki anggere eneng wong lara ki yo sarkilar yo. Iki kok aku kok tanpa di-share. Aku kok tanpa dikileri. Mbok yo wis to. Wis kowe iki rasane njaluk. Weh kanan kok ngene. Saiki kan wol wae apa piye iki? Apa? Wol. Aja sini-sini ora. Wis ora apa-apa aku wis mengki menggo Gojek kok aku ki nek omong ora tau serius kok Tin wis. Ning kanggo ning mboten. Ora wis asli. Aku ndelok rupane kanca-kanca ki wis mesake isih konser kiler. Kok nek dikei isih dibajing-bajingke ya. Ora isih. Lah iya kan aleman do ngene iki rene teko ngono. Mengko ora urung nek aku dikeki ya ming tak hitung, terus tak kalkulasi. Iki cah siji kok ming 7,5 to iki. Ramah keloro-loro to. Wis rasa weh. Arep piye-piye iki do wedi. Arep ngene engko tok unek-unekke, arep ngene engko tok garapi mulo. Trima do meneng wae. Apik nek meneng wis, apik nek meneng. Kuwi malah suatu tindakan yang betul, positif. Iya. Ning sono aku genti meneng ora diagro-agro lho. Maksude piye? Ayo nek mbok menawa ana sing ndek anak terus Pak anakku lahir. Anjuk kon ngapa? Kon ngapa anakmu lahir? Aku melu apa ya kok? Ayo.
Ayo napa? Ayo kuwi apa gubuk asmara Pak Nano? Heeh. Nggih, sing penting jenengan pun sehat. Wis pokoke santai pokoke. Ha iya. Aku ki mau bengi turun jaba terus. Wah edan kong ora sok sembrono to. Mun nek nganti kowe lara meneh. Awang nang jero omah ki nang jero kamar aku ora betah. Oh, ular kasur nang ngarep lawange terus kelekar. Heeh. Malah anger. Ayo wong iki getih kere dadine. Rupane napa niku? Muni apa mau? Tamang ya, tamang itu. Muni apa kowe? Ora muni apa-apa. Aku krungu lho. Padak ora. Yo kek nembang tin ku ndak mah. Nggih, ngangge bawa, Pak. Nganggo bawa ngombro-ombro tekan dindi. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Neno lingsem yen akeh mutan lelo lelampahan kang uri adine mau kaya wis ketok mancing barang. Ora. Aku ki ra mancing, aku ki wong ki seneng tetulung karo wong sing lagi peteng atine. Oh. Sing peteng atine baron. Oh. Bareng guyang kendaraan kok neng kursi delek-delek. Sedih kono. Anu, apa jenenge bunek? Apa pengen apa? Mancing, Pak? Mancing nang kali ya ora entuk iwak. Lho, mancing nang kali ki ra karo wong sing ora ndedet. Mancing karo piyayi cukup ya ning Blumbang. Tak tebaske apa aku. Ya, menyang. Aku merasa aku mung tengok nang gethek do mancing. Heeh. Entuk gede-gede. Ayo sak wadi wae. Lek ku nebaske ya sing murah wae. Sing iwake sak gram. Dadi cilik-cilik kae wis seneng banget kok aku wis pahala. Iya. tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya. Nano. Oh, ana tambah meneh sapa iki sik, Tin? Nggih. Nyuwun tetembangan namung atur pandonga mugi Pak Sena pinaringan Bagas Waras dan Karaharjan sehat nggih Pak saking Balasena official. Oh nggih, matur sembah nuwun. Tetembangan apa iki? Balasena official Mbak Rahayu. Tetembangan apa iki sing disuwun? Ya wis pokoke tetembangan. Engko do tetembangan dhewe-dhewe. Heeh. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak keleren cek kabeh tulisan
nane nanane nanu. Monggo. Catetan sajroning ati. Dang dang. Dang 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 dang. Dang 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 dang. Matur sembah nuwun Mbak Tatin. Ya. Kari iki ngaturake ya kuwi apa jenenge? Podang kuning. Ya. Sapa? Elisa apa? Mesake Elisa wis nembang iki sing rata gong sing nyambut gawe sing rata. Ya engko sing ora kebagian nembang kari nang omahku isah-isah. Ngawur sampean. Ayo sapa sapa jenenge? Agnes. Ya, Agnes. Ben nembang podang kuning. Ya. Panemlan saka Pak Suratno. Gading Wonosari Gunung Kidul. Ya. Oh, mak kowe gleleng kok. Gleleng piye? Ngomong karo aku rung iso rono, rung iso tilik kowe. Piye kahananmu? Aku balesi, aku ora apa-apa, Mak. Sehat. Oke, selamat. Wah. Tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku nek rombok ora wani gawe-gawe. Oke, selamat. Padake menang juara apa wae. Juara Inpus. Heeh. Nggih. Mas Bagong selamat sehat.
Nggih, matur sembah nuwun Pak Tumiyono, berkah donganipun panjenengan sakmenika sampun sehat lan diagnosanya salah. Saya masih sehat. Ya. Bawa aja turu sore kaki, lanjut ngujiwat. Heeh, 1,5. Yang kemarin sudah di berobat istri saya ke Elisa. Ya, sehat terus ya Mas. Amin Pak, nyuwun pangestunipun Mbak Elisa dan Mbak Ayu. Ya. Mbak Ayu bengi iki pas ora ana, berarti engko jatahe Elisa gaweane Elisa. Ya. Aja turu sore kaki, langgam ngujiwat. Heeh. Oke. Ya wis. Yo diaturake. Ya nak, nes gek wis gek apa podang kuning. Heeh. Bawani mboten, Pak? Dibawani. Pokoke komplitir apa-apa iki. Heeh. Nadyan wujud temong Buah. peksi agawe taline Neno. Halus manis nangsa Neno. Ado meneng wae ngono kuwi lho, aku wingi gejalane ya meneng wae ngono lho. Arepmu aku mung ngomongi kok. golek isi podang jenar. Podang jenar. Nek biyen ana dolek isi podang kuning, anune apa jenenge iki? Wulu sukune ora apa jenenge? Ora tibane ora pas. Guru lagu jenar kuning. Dadi kudu dipaske. Aku kudu ngerti nembang, kudu ngerti guru lagu, guru wilangan, guru olahraga. Oh, mancaraimu iku guru olahraga. Yo. Iba bunga nyanding bisa dadi tombo ya mangga esuk awan neng omah radoyan mangan ora ono. Ayo. Keluyuran golek ising sing tak sawang. Ya. esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran hang golek Tang.
Yen nganti nyanding sirat Tangan hati kekiwalian Yen si modang atur hati keberatan Orang mendang hatiku tak sayang Podiang kuning iso gawe horek. Ha iya. Nganti wah ora karo-karo joget ya penak banget ya, Geng. Ha iya. Sing neng tenguk ya apa awake iso obah. Ha iya. Sing ngadeg ya tanpa sengaja ya nglinggat-linggut dhewe. Iya. Karang apa jenenge? Sing jeneng tetembangan wong nabuh gamelan nek tabuhane apik, tabuhane rampak ki iso mempengaruhi sistematik. Waduh. Mempengaruhi apa? Sistematik apa kekebalan tubuh itu akan apa? Saraf-saraf itu akan bergerak. Oh, bergerak ke medan perang. Peracaturan. Pelok lek geter. Iya. Neno. Ya, Elisa, ya jumeneng sa. Ya, iki Patumiyana iki nek ora kowe ya Ayu, nek ora Ayu ya Tatin wis. Heeh. Aja turu sore kaki. Kaki. Aja turu sore kaki. Kaki sama kaki. Ora. Aku sing jenenge olah swara rung dadi kaya ngono kuwi. Olah aja turu sore kaki. Oh, kuwi olah swara dadi Petruk ya.
Aja turu sore kaki. Penak nyuara dhuwur penakne kowe ketok ngeden. Kowe iki ketok ngeden man. Mripate kaya arep metu ae lho. Ada dicatat ora. Catat metu tenan mataku. Aja turu sore kaki. Nah. Kowe tok nek ngeden. Nek coba nek tangan. Aja turu sore tangan coba. Aja turu sore tangan. Aku malah pas kuwi. Aku tangan luwih cendhek. Oh ayo. Tedugan kowe. Sing wingi rung mari lho ya wis ben. Ayo sa. Aja turu sore kaki. Lho, ayo Elisa kuwi nyuwara penak banget lho, padahal kae kondange sinden blasteran. Lho, anane. Oh, kuwi soalé swara iki ana werna telu. Swara gulu, swara weteng, swara dada. Swara gulu? Swara gulu ki suarane liwat gulu. Swara dada ki los. Apa anane diculke. Cul pomo. Aja turu sore kaki. Kuwi swara swara dada los saka dada. Swara weteng ki diampet. Aja turu sore kaki. Ah kuwi diampet nang weteng. Ampet nang weteng. Hooh ki dong ora. Dong aku kerep metu kok swara weteng ki. Kayak mau suara gelas kepidak. Dewa nganglang jagat Nyangking bokor kencanane sandang kelawan pangan semateng lho iki tembange kok wis mateng anggur krungu pangan kok wis mateng ora ya iku bagian nipon wong meleksa Barna Rimo ya mangga niki tivane nguji wat Pak heeh belok barang ora apa-apa iku banyune Pak Tumiyono ya mau jane pelok bom mesti iki dadi pelok barang reng. Ora apa-apa memeng kok deret iku ngapa ta, Truk? Iya. Kok emosinan kaya Bagong kok. Wong mengoe kok emah. Heeh. Ame
Ming saka pilok barang ning pilok barang kok gemang, kok angel. Ha iya. Penabuh kok angel. Ora saklek-saklek kaya dadekke jero ember ngene saklek-saklek. Paguyuban gugu sakarep dhewe. Ha iya. Ya. Lencer kuning kang semake nganggo dangdut reng. Wah, ora pase terus langgam ya langgam ora nanti dangdutke senengane so. No. Mangga. Mung tansah tak lalekke nanging terus wekasan pangpuntonku upamane sumpah Si mau. Matur suwun Mbak Elisa. Terus yo. Ki 2 jam engko ndak kebablasen kowe. Senengen kowe anggere digeguyu seneng banget. Kebablasen kok. Ya Kang ya. Ngapa aku ora manut kowe? Aku ora mbolok sapa-sapa. Ijen nang apa kowe? Ya wis. Ya sowan yo. Nganggo gending apa? Manut, sing angel apa sing gampang? Ayo sing gampang-gampang wae ora usah. Oh sing gampang-gampang gelis ning garap. Iki gending kudu soal ya. Cengkrong sangkemu ora. Cengkrong. Ora kejem ora. Heeh. Tete tundha gagate ngarah